Bismillahirrahmanirrahim. Wa kana sallallahu alaihi wasallam la yusalli ala man kana alaihi tainu li anna salata du'aun lil mayyit wa du'aun nabi mustajabun wa huwa la yuhibbu tadi'a huquqal ibad huquqal ibad wa idza tahammal 'anhu ahadun adaina sallallahi. Diperhatikan dening Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iki tasih bab zalim utawa bab wong seneng sakliyane Gusti Allah lan larangan-larangan seneng karo wong-wong sing dolim. Larangan-larangan kanggo wong sing dolim. Jadi gak kena. Wong seneng saidik mawon karo wong sing dolim. Niku mboten kena. Nek saidik nek seakeh iku ora. Mula awak dhewe ngendikanipun para ulama sudah sangat pantas nalika panjenengan sedaya niki ngedohi aja sampe menumbuhkan rasa seneng karo wong sing zalim. Fi hadhil asman allati la yumkinu fiha ingkar munkar wal amru bil ma'ruf. Zaman saiki niku zaman sing wong wis gak iso amar ma'ruf nahi mungkar. Gak iso. Amar ma'ruf nahi mungkar iku wis angel, angel kabeh. Dadi kaya-kaya wong wis dolim kabeh, amar ma'ruf wis gak ono. Saiki selawatan ya do jogetan sing jogetan ya sholat sholawatan ya wis campur aduk ora karu-karuan. Jadi pemane sama sampe bener-bener seneng karo perkara sing apik iku wis angel ya wis angel minimal iso ngerim ngono wis cukup ya. Saiki pemane contohnya ono solawatan, tapi jogetan, rakar-rakaruan, terus ono ngaji nih sahide, minimal iso ngerem jogete beberapa jam, iki wis cukup, yo, wis, ya tegak, es angel saiki. Mereka dengan mereka itu berkata, no seneng sahide wae karo wong sing dolem, iku wae iso nyebab no kenek geni neraka. Apa maneh kok sampean seneng kalau wong sing wis mesti bener-bener zalim rasikhin fil zalim wong sing bener-bener zalim akeh wong sing zalim. Mergo kapan wong iku zalim Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ngendika la yusalli ala man lahu ala man kana alaihi daynun. Kanjeng Nabi niku ora gelem nyolati karo wong sing isih duwe utang. Dadi Kanjeng Nabi gak gelem nyolati wong sing duwe utang. Ya. Li anna sholat doa, mergo sholat iku minangka donga. Lah dongane Kanjeng Nabi mesti mandi. Saiki ana wong sing duwe utang. Terus diurung dibayar, terus disolati Kanjeng Nabi. Maknane Kanjeng Nabi ku wis dolimi wong sing diutang, sing diutangi. Mergo dipun critakno aja gedhe. Watu cilik mlebu nanggone. Watu cilik kezaliman mlebu nanggone swarga wae, swarga mau bakal hancur. Wong salat iku apa jenenge? Entuk swarga. Wong salat iku entuk swarga. Salat
lah swarga nalika kena watu krikil cilik kezaliman, swarga mau bakal ambruk nganggur. Kanjeng Nabi nyolati mayit, sing mayit mau isih dolim, isih duwe utang. Kok nyolati maknane piye? Kanjeng Nabi wis berbuat dolim karo wong sing diutangi. Paham nggih? Mula Kanjeng Nabi mboten kersa nyolati sampai ana wong sing nanggung utangi. Iki kapan mau bayar? Kita bayar ya Mbah. Kanjeng Nabi lagi kerso sholat. Nggih. Makane keapian-keapiane panjenengan kabeh ing dalem dina iki kaya-kaya iku ora iso ora mesti nglakoni kezaliman. Sehat ora gelem ngaji, gelem tak dolim. Meripate padang ora gelem maca Quran, dolim. Kupinge isih kena ngrungu keapian ora gelem lakone apik apa dolim. Is dolim apik lah. Kezaliman saidik ini ki iso ngrusak pahalane sholat. Sholat 700 sing ditampa Allah iku bakal ilang nalika sampean lakoni sidik kezaliman. Mula sampean ora iso sombong. Bahwa sregep rotipan, sregep ngene, tapi isih dolim karo wong liya. Takabbarullah minna wa minkum takabbal ya. Menjakane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, al mar'u ala dini khalilihi fal yandur ahadukum man yukhal. Menjakane Kanjeng Nabi, al mar'u ala dini khalilihi. Kowe nek kepengin roh menungso iku apik ta ora apik, iku karek delok kan kancane. Kapan kancane iku apik, piyambake yo yo apik. Mereka waruya misrul jalis as-soleh misrul hamil miski illam yudhika asobaka minri. Jadi konco iku podo karo wong sing lungguh karo wong sing soleh, ibarate sampan lungguh ora duwe minyak cedak karo wong sing minyak. Jadi misru soleh al-jalis iku misru hamil miski. Kue lungguh karo wong sing soleh tok, iku bodo karo sampan lungguh karo wong sing gowo minyak misik. Lamun diparil awakmu tiga untuk minyaknya, asol baka minrihi, kue bakal untuk ambuni. Eki mula-mula ngono, kowe seneng karo wong sing dolim, berarti seneng karo wong sing ora duwe minyak. Kowe seneng karo wong soleh, berarti seneng karo wangine. Senajan awakmu ora soleh, setraketan ora soleh, tapi isih ngrasa wangi wangine. Berkosok zaman jenggene akhirat, ngendikanipun Allah. Ngendikanipun Allah. Ngendikanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah, yauma nad'u kullu unasin bi imami. Kuwi bakal di awakmu bakal ditimbali. Sopo ditimbali? Imam-imammu kabeh. Kesok bakal ditimbali kelawan apa? Imammu sing ditimbali. Cara kene imame Mbah Parno. Parno tarine kuwi. Gak mungkin sing celuk ya. Kon rene. Lah saiki kowe nyedak karo Mbah Parno sing Mbah Parno mau ora nggo minyak misik. Piye kira-kira? Kira-kira piye? Padahal menika dipun terangno wala tarkanu ilal ladzina zalamu fatamassakumun. Iki ngendikane Allah, orang ngendikane kiai, orang ngendikane nabi.
Kowe kok duwe smel saidik wae, kowe diseneng saidik wae karo wong sing dolim. Fata masahuna. Kowe bakal cemplung nang nggone neraka. Iku sing mel sidik. Kowe nduwe kepenginan saidik karo Cina, mamane. Kowe nduwe kepenginan saidik seneng karo wong hura-hura. Kowe nduwe kepenginan saidik wae karo wong kok penake kaya ngono, ora tau ngaji penak ongkrang, ong. Krang, kowe duwe perasaan kaya ngene iku. Fatamassakumun. Nah, ya bakal kalau Allah diancam geni iki Al-Qur'an. Dudu kiai sing ngomong. Makanya sok sampeyan ngene dina kiamat ku bakal diceluke ketuane wong-wong sakmene iki. Saiki ketuamu umpamane wong sing ora duwe mi isi dipanggil nunggune dina kiamat iku sampean langsung awake dadi gede dawane swidak dira lha meneng lho sak dira ku sak mene kira-kira sudah dira piro senti iki tak meneng piro iki lho iki swidak 50 ping swidak piro kira 30 meter ya kowe bakal diundang karo Allah kok dilalah pimpinanmu wonge bejat garang-garangan kowe bakal diordot karo Allah 70 derek swidak dira dur ya dur ya barang dur nek pimpinanmu iku elek awakmu iki apa jenenge iki awakmu sak anak buah dadi rupane ireng muswadan ireng gesek diwa iku songko apa iku jeneri naudzubillah min dari jadi kowe seneng karo wong dolim berarti maknane kowe ndadekno wong dolim iku imam. Kowe seneng karo wong dolim, seneng karo keelekan berarti kendadekno senengmu ku dadi imam sing sok bakale awakmu dipanggil kelawan imammu, ora awakmu. Mula ngendikane Abdul bin Abbas sing dimaksud imam niku macam-macam. Nek Abu Abbas ngendika yauma nad'u kullu unasin bi imamihim wa qad ikhtalafa al-mufassirun fi ta'yin al-imam alladhi yud'a kullu nasin bihi. Nek ngendikane Ibnu Abbas sing dimaksud diceluk imam ku napa sing dimaksud imam iku adalah napa buku catatan amal. Kemudian roti pono roti itu billahi robba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiya wa rasulah wa bil qur'ani imaman wa syariat. Jadi nek imammu soal Qur'an kowe dadekno Al-Qur'an iku imam soalmu bakal dadi makmume Al-Qur'an dicelok. Sing dimaksud imam koyo ngono. Lah sing tuh buku catatan amal sing nyekel saka tangan tengen iku dianggep bejo-bejone makhluke Gusti Allah. Iku Ibnu Abbas. Ngene bil Qur'ani imam, sapa imammu? Imam kula garangan Mbah ya wis langsung dadi apa ireng. Bil Qur'an, makane sampeyan niku kudu rakitan saide ngaku wong Islam buka Quran wae setahun bisa nek wulan poso. Ngono jare ning imame musala. Ngono nek ngaku khotbah lho Quran ora tau diwo. Jajal. Awak iki wis dolim. Kowe ngakoni nek Quran iku imam lho ora tau diwo. Diwoso termasuk
penyakit wong Islam itu duwe kesombongan siji apa wong ora gelem maca Al-Qur'an. Ku sopo kok? Ya sampean sregep ndi maca SEWA karo maca Qur'an? Sregep ndi nyetel TV karo nyetel Al-Qur'an? Elah mbah ora raya naudzu billah min. So kira-kira ditimbali TV-mu dadi imammu nalika sowan pangeranmu. Bayangno dhewe. Iku gak kuluk saka emas tapi duwe kuluk saka ri geni neraka. Ora sampean nyawang perkara kuwi sak ora sampe meli seneng-seneng nemen-nemen aja ndelok TV, ndelok TV ngono ae, ndelok karo melek ngono ae. Ora usah mlebokno ati kuwi nek sampe lebe nangis bareng rek. Dulu senetan ya ceritanya terharu terus akhirnya atine iku anu apa rada mel saidik ya. Mel seneng lah ngono iku fata masakmu. Oh menang melu-melu kan kampanye nang warung itu lho sesuk ana film iki wapi elah. Hati-hati kowe. Wong meneh kampanye saiki kampanye urung mesti sing mau pilih ku dolen ta ora dolen. Semua bangga-bangga nang kowe. Akhir ya wong fatamassakumun fatamassakum. Ya bakal diancam Allah mlebu ngene neraka. Lah niku pendekane Sayyidina Abbas. Mula Kanjeng Nabi ngendika almar'u ala dini khalilihi. Kowe iku bak agamamu karek sepiro cedakmu karo kancamu. Kowe nek kekancan karo bakul minyak yo wangi. Kowe kekancan karo kiai senajan orang lakoni kiai dianggep kiai. Ya sing iki senajan sakulan pisan, seraketan sidik, kudu sering mlebu masjid. Minangka iku dadi imam, minangka dadi senengan gegantungan atimu. Mergo karo Allah dipengendikakno nalika dina iku wis ora ana aup-aupan bakal diwe aup-aupan sapa? Salah sijine wong sing atine selalu duwe taluk. Taluk apa? Taluk apa? Gumantung karo mas dia tahu kalau masjid biasanya masjid kita tambah rame biasanya masjid kita rame gue jamaah bar jamaah mulai hati ini ileng mas masjid mula Allah mendekat subhanalladhi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Jadi keapeanmu senajan saya ini berapa masjid, engkau berarti orang masjid mana? Kau masjidil haram, nubana masjidil aqsa. Kue saiki ngaji no masjid, engkau mulai pikiranmu istirahatmu kanggo ben iso mlebu masjid. Jadi minal masjid ilal masjid. Orang tegas baru ke masjid dah lumayan, ke masjid itu setengah tengah nomah ngopa mobil saya minimal dua pikiran aku baru ke masjid, engkau apa nong masjid mana? Asra bi abdihi lailan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Sangka masjid ke masjid mana? Sangka keapian siji pikirannya nombornya keapian maneh bar sedekah mikir nek ndang mergawe ben iso sedekah bar salat mikir nek ndang mergawe ben iso salat ora kok wale nek nah, saiki diwale Quran iku dienggo nyimpen duwe ya ta supaya duwe iki ora dicolong tuyul dileban ngene Al-Qur'an. Orang tak kaya kau lembu, dolem tak kaya dolem, dolem kau lembu.
Jadi uang melakukan jadi Quran itu juga apa nyelamatnya sama dulu Quran itu juga ini Quran mau boleh duwe ora kok duwe nggo nyamai Al-Qur sholat duha niatnya besok gelu niat aku niat kondi kosor gen apa seperti ini sholat ya usholli surat duha lillahi apa kok lil apa aja ini kan Mbah Parno mau coba lakon ini ya muridku makanya orang gak ada hati nih an anda ma'aman ahab kue bakal bareng maknanya kue bakal podo karo sing mau senengi kue bakal podo karo sing mau senengi nah selamu duwe ayo sini kue berarti agamamu ya tergantung duwe nih orang ada berganti orang mau orang ada duwe orang nyong blas wes terang gue wes cetok ngene ku paham yo al mar'u ala dini khalili jadi agamane wong iku tergantung kan kancane nek kancane wis duwe tok sok bakal dipanggil duwe nang arep dadi imame apa makmume duwe mulai koyo ngono ku termasuk kezaliman sing kezaliman kezaliman mau bakal ngerusak amale kita senajan sak gunung akeh swarga sak mono gedene bakal hancur nek keceblokan siji kezaliman mulo awake dhewe ati-ati wis sak zaman akhir ke zaman wis angel kabeh ora ana pilihan kejaba nemune Quran hadis kembali neh nemune Quran hadis nemune kia iya luweh apik salah mencintai ya gue seneng karo kiai dilalah kok salah luweh apik bener karo khusnudzon iku bakal apik senajan sing mau khusnudzon ikli kleru paham ya senajan sing mau khusnudzon ikli kowe pemanen duwe pilihan, be pilihan iki kok parte kaya apa? Luwe HP awakmu melu tunturane Quran hadis senajan gurumu kleru. Kleru dadi benermu mergo awakmu nurut karo Quran hadis. Ya wis kaji iki senajan kleru si kleru tetep untuk ganjaran si siji. Paham nggih, mulo wis pokoke awake mungkut to tak kedine Gusti Allah diparingi urip sing berkah. Apa bodone pirang-pirang sore Mekah mesti Cina sehingga iso nolak kezaliman khususnya tengene Indonesia. Allahumma al-fadha.